Iwanci kanggo por kadang bintang tamu nyuwun pelok Pak D kadar. Iya ben sing sepisanan kepareng Mbak Apri mimpin kepareng jumeneng mengko terus dibajutke Mbak Elisa terus disusul karo Mas Erisang karo Mas Rendra. Mengko iso nyusul selajunge ya Mbok. Nggih nggih. Mas aja dipleroki. Wilujeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Injih wilujeng dalu Mbak Limbo. Aduh lialo suarane. Sawi sehat, sawi wilujeng. Pangestu panjenengan Mas Dalang pinaringan sehat. Sehat, pipisipun ya lancar. Pipisnya lancar. Injih pangestunipun. Karena tambah usia kok pasti banyak nikmat-nikmat yang dikurangi. Betul. Nikmat sehat, daya ingat, pendengaran, cara bicara mereka mesti dikurangi. Mula pandai-pandainya bersyukur ya aja saged sowan wonten Pendopo Kabupaten Wonogiri. Matur sembah nuwun Bapak Bupati. Bapak Bupati Pak Setyo. Pak Agung Sadewa. Pak Agung Sadewa ingkang sampun nimbali kula kekalih lan rencang-rencang. Aku tak rada rono Pak Bupati ngendika Mimin ra ketok pasuryane ngono tak. Alah. Ketuk pancak lah lho Bapak. Mimin kon rada rene ketok pasuryane Bapak ngendika ngaten kok nggih. Kula ki ya gumun lho Pak Setyo ki ya sing diremeni kok ya Mbak Mimin. Ternyata ngendikapun Pak Setyo menika ternyata iso mematahkan stigma utawa standar. Pripun? Standar cantik itu mesti putih, mesti tinggi, mesti langsing. Ning menurut beliau enggak. Oh, cantik saja tidak cukup. Terus langsing saja tidak cukup. Ternyata dia juga harus berdaya guna, berhasil guna dan pinter cerdas. Loh. Contohnya kayak Alah. Nggak ukurannya cantik hanya fisik. Fisik umurnya pirang tahun toh? 30 tahun, 40 tahun wis kisut-kisut wis mulai loh. Nggak ukurannya hanya cantik tapi dia tidak cantik tapi menyenangkan. Afrika cantik ning cerobo. Lah kok aku jadi nyun sing apik kowe lho. Kula cantos nyun pirsa lho, Mbak Limbo Mak Cange. Bapak Bupati menika kok ndawi bintang tamu wis ayu-ayu sinden Wonogiri cantik, Mbak Elisa wis cantik. Kok aku apa dasarnya saya gitu loh. Cantik tidak. Suara bagus ya tidak. Terus ternyata beliau hanya menyampaikan bahwa dia juga layak mendapatkan rezeki dan layak mendapatkan tempat. Setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki asalkan diberikan peluang diakomodir. Tadi garis besar iki mbangane kowe tetek terus dikukup karo Pak Bupati ngono. Diakomodir iki diarahkan loh, dimanusiakan ngono. Karena mempunyai hak sama di mata hukum dan pemerintahan. Nek kabeh ngemoy, tokoh agama ngemoy, masyarakat ngemoy, keluarga ngemoy, terus bagaimana akan masalahnya lebih kompleks lagi di luar sana. Betul. Mulai aku jadi juru bicara dinas sosial ini mergo ngene contongku ngene iki. Kowe nek dinas sosial dadi apa ta, Lek? Dadi apa ta? Penggerak. Nggih matur sembah nuwun Bapak, selamat hari jadi Kabupaten Wonogiri yang ke 285. 285. Mugi-mugi Wonogiri tambah sukses. Amin. Sing sukses semakin sukses, Mbak. Leres, nyatane Wonogiri banyak prestasi yang diraih. Contohnya semenjak kepemimpinan Bapak Setyo. Kados to? Kados budaya. Mulai tahun kala wingi panjenenganipun Pak Bupati menika sampun ngawontenaken wayangan serentak setiap Agustusan. Wayangan serentak setiap Agustus. Setiap kecamatan di Kabupaten Wonogiri. Tepuk tangan. Ning berkesinambungan bukan berkelanjutan kan menika. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem Pak. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem Pak Setyo. Ketikan-ketikan
jarimu harimau niku tenan. Nah. Masak iki. Nek riyen sak dawa-dawane lurung isih dawa gurung. Saiki sak dawa-dawane gurung isih dawa jari-jarimu sing ngetik tidak bertanggung jawab, maka bijaklah dalam bermedia sosial. Betul. Iki kajaba anu ta, Le? Piye, Nak? Acara tirakatan. Nggih. Tira ugi acara kitanan. Kitanan nggih. Kitanan? Supitan kaya kowe dhisik iki lho. Aku ya ora to wanoti kok Malah buka wadi. Lah kono prayoya. Ra aku gur dikerik kunir kok. Iki kancamu sekolah. Adik kelas. Adik kelas. Dhisik Dik Apri pun ngeten iki napa kathok cendak. Biyen ya ora mesti kok. Ora mesti. Sing penting ngene, Nduk, Nggih. kembali kepada fitrahmu. Kowe kan mau ngampil agemane Kyai Putri. Wong ngampil, wong minjam itu suatu saat dikembalikan. Dadi sok nek sak dhewe ora dadi dagelan, wis ora dadi pelawak, wis ora kudu nganggo kostum ini ya dibalekke karo sing kagungan. Iki nggone Bu Suki ya dibalekke Bu monggo pamane ngono ki lho. Ya nek lali Ngampil agemane Kyai Putri dadi solah bawa munamuni imbane kaya Kyai Putri. Kembali kepada fitrahnya. Kowe ndek kowe rak ya duwe kuwi to? Ndek pleci to? Lah ya. Aku ya duwe. kok pleci ta, Le? Iki kutil. Iki murak ya gur kanebo to. Lah. Ini ternyata iso tidak usah merubah tapi mempercantik, memperbaiki boleh. Boleh. Karena manusia makhluk paling sempurna. Nggih, tapi rasa nek bokonge nggih. disuntik men ngono. Payudara disuntik men mutah, ndak perlu gombale payu kok wis dadi pario kok. Lanjut. Kanebo larang kok ya. Lah. Kanebo kena nggo ngapusi sopir truk ya. Walah. Bokong sepeda ngetukke apang satelu lho. Elah. Berarti kan kudu setiti. Lah. Nggih, dos pundi menika wonten Mbak Elisa napa Wonten Mbak Elisa ya kepareng berdiri dan penggemar Mbak Elisa dasare ten Oh, Wonogiri kakak, kuatah kandhani sanget. kok. Ayu pinter. Lah gitu. Wedok. Wedok. Wedok tenan nek niki. Wedok tenan. Gampang suling kumandang marang. Celat-celit Mor. Mari iki, Mor. Yo. Selamat malam Wilujeng Dalu. Mbak Selamat Elisa. malam Wilujeng Dalu. Mak Cange, Mbak Yulimbo, Mas Dalang. Sehat ya. Pengestunipun pangapunten embeke panggih menika napa nggih? Saya nggak pernah bisa ketemu sama beliau. Ketemu ketemu. Terakhir ketemu niku ten Jumapolo riyen, Jumapolo. Lemah Bang Karanganyar. Cuma nika. polo. Oh iya cuma polo. Nggih, Jumapolo. Jumapolo. Mugi-mugi sehat selalu. Amin, Mak amin, amin, Dalang. Mbak Elisa. Jen derek mangayu bagyo Mak Cange, Mbak Yulimbok. Awet menika ambal warso. Takon Mbah Kakung ya ora apa-apa. Takon Mbah Kakung ya ora apa-apa. Lah aku gundulmu melocot. Ora menghargai prosesku dadan ket bar bisa. Dados sing pener pripun Kung? Tumrap kalau untuk sedaya para warga itu aku nih. oh kene. Putripun Bapak Agung Agung Sadewa. Sadewa. Bapak Kalian Ibu Silvi. Nggih, kula dongakaken mugi-mugi dados putra ingkang migunani tumrap bangsa negara, saged sukses, saged
bisa menjadi kebanggaan untuk masyarakat juga. Amin. Muga-muga dados priya. Priya. Pribadi kang sulistya. priya Pribadi ki yang kuwi selalu to. setia. Aja dadi jaler. Jaler. Jaler ki apa? Kulino ngujo barang sakler. Kowe jaler apa priya? Aku Aku laki. Oh, laki. Laki ana beda men. Arep muni jaler, saklere wis ra fungsi. Piye ora? Lah iya ta. Ya fungsi ndak mongso rendeng ya sok fungsi. Ya karo ngaturke panglipur to ndak Biasanya buat anak lanang dulu Oh, ya. iya. Ya. Ya guyon ya lelagon Betul, ndak betul. juarai. Ya Nggih. pitutur kang becik men sedaya dikamodir karena wayangan mereka saged media informasi menawa kemawon. Betul, nggih. betul, Penyampaian betul. informasi tentang pendidikan, kesehatan, budaya, nggih. Sing paling luwes menika lah Ringgit Purwo kados menika. Nggih. Kenakalan remaja disampaikan, pendekatan yang humanis kepada masyarakat, kepada wong cilik, kepada PKL dan sebagainya. Nggih. Ngono paham no ngono kuwi. Kok paham Kan dhisik berarti? sahabat Satpol PP. Kerep digaruk. Ora, mong tindak pidana ringan dhisik diperingatkan tok, bar kuwi kan masa jahiliyah saiki wis ora. Ora beda. Ayo Kak Elisa. Ngatur kita tembangan Mbak Elisa. Ngundang Dik. Kangen-kangenan karo warga Wonogiri. Nggih, ngundang Dek Davin. Davin dulu ya. Nggih. Anakku sing bagus dewe. Suarane apik, wonge cantik, Lah iya. pinter sekolah, calon S3, calon doktor. Nggih. Aku seneng. Lho, anggar piro wong ayu kok armari. Alhamdulillah no, Pri. Alhamdulillah no. Alhamdulillah no. Terus sadar. Kok aku salah fokus ya. Besok pinter sekolah Ugi dalu menika karawan kadang-kadang senior-senior kula Nggih. jagat dalangan, Nggih. kadang-kadang dalang pepadi khususipun kados wonten kiring mriku Mas Putut Wijanarko. Nggih. Ugi dalang putri panjenengan Mbak Yu kula Mbak Mbak Wulan. Wulan Sri Panjangan. Sehat-sehat Mbak Wulan. Nggih, sehat selalu. Sehat selalu. Sembah katur bekti kula katur sedaya kadang pepadi Pepadi Kabupaten Wonogiri. Wonogiri. Tur ugi Pak Setyo ugi dawuh menawi dalu menika karawan seniman seniwati sa antero Wonogiri Nggih. menika. Khususipun ing jagate kabudayan mboten mung mligi karawitan kemawon, seniman campursari nggih pun diundang, seniman menapa kemawon dipun kapurih rawuh wonten mriki. Dados Dipun mboten rangkul. sekat ngoten nggih. Mboten Nggih, wonten tidak ada sekat, betul, Nggih, betul. nggih. Ayo Bu. Monggo, Nduk. Yen wis. Halah, mbok wis. Kula mboten pripon-pripon, soalnya aku bisa kayak gini yang melatih aku mbiyen Iya. yo kelek gimel. Lah, jas merah tidak pernah melupakan sejarah. Ketoke dekne iki pengen tampil. Iso dekne bawa mergo aku. Iya, aku. Iso dhewe dandan perfect mergo aku. Iya. Iso dia bisa ngomong di depan umum mergo aku. Iya. Wah, lho dadi ra Ya lali. wis, medal kasumanggaken dipun lanjut. Oh iya, Dwija karo Seswara kok pilah rono nduk. Oh. Jadi Dikai audiens for pamirsa itu berpikir mana yang masih berproses. Berproses itu bukan jelek loh. Ya. Berproses mana yang sudah stay, sudah settle. Dadi men pilah ngono lho. Sing wedok asli karo sing lanang ki ben pilah. Tak papke zaman fotomu zaman disunat piye kok sing sing aja asli kene sing lanang kono ben pilah. Tak share fotomu zaman disunat. Alah. Monggo Sang Dwija. Sepinter, Pak. Ya. Yen wis bisa nyambut. Malah metu lanang. Nah, ada penekanan
pressing, mana yang dilembutkan, mana yang harus diperjelas, Iki vokal konsonan. Lah mencet nak banter terus, lho apa seninya di mana? Yen wis, lho halus Iki to. mau swara apa toilet to? Kok nganggo pesing bareng. Kok nganggo ngejazz Kok wae. pesing kita? Yen wis bisa nyambut, lambut kira tok banter. Mbut. Nek botak metu lanange. Pressing penekanan, ada saatnya power, ada saatnya ditahan. Jadi uang mimpin kok aja dipus terus. Saatnya oh iki wong anu pendekatan tak alon. Lagi Oh iki agak lho. keras. Ana sinden kleru ning umuk ya lah kayak iki. Mbak gawe. Tak kira ki ngewae-wae kala menjinge lho. Iki jenenge Nick Apple. Walah nggo bahasa Inggris barang nih Apple. Ayo. Kudu alah kudu. Nek kira-kira dong mampu rasa ditambahi. Oh iya. Nek kira-kira dong mampu. Jadi wajar-wajar saja. Nggih. Bener endah. Loh. Lah bener. Bener sih, nek wis bener dipenerke. Diperindah, ojo diperindah kok bener kok. Terus endah. Endah. Lah kowe telu ira nek kabeh le. Ora bener apa ora endah. Wis ora apa-apa, penting sehat urip. Urip sing manfaat. Iya. Ngono lho. Iya, Sekowe iya. sos bidangnya masing-masing, porsinya masing-masing. Sing bermanfaat iki tegese piye? Lho, nyatane nglipur. Lho, aku nglipur ngene tak niati ibadah lho. Nek tok niati duit, tok mung duit tok. Hanya uang saja. Nek tak niati, oh aku arep ngibadah seni suwaning Pendopo Wonogiri. Etuk sedulur, Iya. etuk nyenengke atine Kyai kathah, etuk nikmat silaturahmi, mulih jek disangoni. Sangoni iki mburi. Pinter banget ya saploke bar apa jenenge metu ke Pondok Pati kan lho dadi. Dadi briefing ro kiai dadi. Wis. Aja ngono kuwi enggak boleh. Ayo busuk. Busuk imen. Akhirnya Bu Basa. Ya. Kudu mlaku kaya kepleset iki sebenerke. Iki jenenge sindian semat. Kaya keseluru, kaya kelangane enggak, ning dia langsung cepat menyelesaikan masalah. Loh, soalnya sekarang serba cepat. Nek sekarang lamban nggak bisa. Telek. Tenan harus mengambil inisiatif opo dalam memimpin, dalam bermasyarakat, dalam bersosialisasi harus ada tindakan. Gimana komentarmu tentang manusia ini? Bel. Kudu mlaku Tanya, Budwijo. Iya. Apa kok itu harus di Mike? kepekaan mic satu dengan yang lain berbeda. Oh. Power pesinden satu yang lain berbeda. Betul. Boleh jadi Bu Suki gini aja sudah udah apa jenis kedengaran lantang. Tapi bisa jadi yang lain kudu ndadak diakep. Lah, itu yang tahu diri kita sendiri, ukurannya kita sendiri. Kudu mlaku Jan, kayak wong mancing. Aja. Kowe kelingan gaweanmu lawas kok. ya apa ya pakulinan ya ngono ki Tenan. Mek kok nganggo kaya ngono ra enek. Teknik miking ra enek ngene iki. Kok le kepunjulan. Seneng. Ngono iki mlaku dhewe kok. monggo lah gawipun wong ayu.
ditimbali rene iki Mimin. Udu Sukimin. Kok le metu Sukimin. Aku wis matur karo Pak Bupati. Apa? Apa? Kula ten anu Wonogiri niku didhawuhi napa? Panjenengan nggo campuran, Mbak. Kok kaya berat. Campuran. Lho, ibaratnya iki sambal tomat. Oh, jenengan pete. Nggo petene ra campuran. Mula gondo. Dadi ngono ki. Dadi Gula lape. Berbiar variatif. Biar tidak monoton, biar tidak menjemukan. Oh, Mbak Mimin tinggo pelengkap nggo campuran. Nyapa ayu nek terus ya bosen. Kalau sing rapate ayu ning servise anu pelayanane memuaskan. Anu arayu tapi iso membawa ngono lho. Jiwamu RRI iki ilang ana kok digowo ae. Nyon sewu pengrawit penyambut tasih timur sedaya nggih. Tasih nggih. Sarjana sedaya nggih Raden-raden. Alhamdulillah nggih. Ning nyon sewu, Mas tolong jaga mata nggih. Nyon sewu aku mau mengingatkan saja, saya tidak sok cantik. Nek nyamau koyo aku serasa ditelanjangi ngono lho. Maksudnya nyamau santai aja Mas. Natap boleh, eye contact boleh kita. Ngomong itu harus eye contact ning mirsani kok. Iki lho, Sulama lho nyawang kowe ngantek kami tenggengen. Utah kabeh. Kowe iki pakmu gede kok le nyawang kaya ngono lho. Keindahan dunia itu dilihat boleh untuk penyemangat, tapi pikirannya jangan traveling kemana-mana. Nganten lho, saya cuma mengingatkan saja. Karena wong ayu ku ya godane ning donya. Tahu enggak cobaan di dunia itu? Harta, tahta, waria. Wanita. Wah, abrakan ngono nggo apa kok le. Jadi, iki digodo tahta. Dia tetap bisa santai. Oh, dia digodo karo harta, kemewahan. Dia tidak tergoda. Setan kan sawu dalan godo manusia. Oh, digodo karo wanita, dia siap mentalnya tidak. Jadi jaga mata ya untuk yang di rumah ya. Oke, saya cantik tapi maaf saya tidak bisa dengan panjenengan. Nyun sewu. Lho mula aku dandane tak ayo-ayoke mergane iki kena nggo pengiling-iling. Pengiling-iling, heeh. Kanggone para priya. Heeh. Lho, nek nyawang wong wedok aja saka rupa, aja saka bodi. Lah piye yang senenge saka rai? Kok nek rupane ayu bodine apik dibuka isine padha ora. Ora kaya bedol pohong malah. Malah kaya entek. Pohongi nek rada menjila. Ayo entekno Nduk Elisa. Ugi dalu menika karawuhan Ketua Pepadi Kabupaten Wonogiri Panjenengan Bapak Eko Sunarsono. Nggih, sembah sugeng kula. Bapak Parman, Om Widodo Wilis. Lan sanes-sanesipun. Pak Widodo niku kang ramanipun Mbak Hana lho nggih. Kang ramanipun Mas Pahyu Thoyib Pambayu. Nyon sewu umpami mangke menika dipun bar menika ragik gumyak menika dos putih kang sak lembar kula nderek rencang-rencang. Derek no, nggih no. Ngaten nggih. Kersanipun soalnya kula nek nyambut gawe kengete rung metu koyo nampa bayaran kok ora tekan ati kula. Koyo makan gaji buta ngoten lho. Dadi kudu metu kringete nggih nggih kok. Lah Jaluk dikringetke, Con, jaluk dikringetke. kulinane keruk wedi. Oh, lah ya. Jadi jangan sampai tidak melakukan sesuatu kok entuk bayaran. Menika aja nganti nek jiwa kula ngoten niku kudu kringete metu. Yang sesuai dengan ini gonggongannya podo Mas, apa ya? Ayo Sampai Kak. sanggenan gitu aja ya. Di atake kanca-kanca. Kanca-kanca oke. Kawijaya. Fine, baik. Yuk, sanggup. Oke. Yuk, harap Irama seger. Kita gayeng gumarenggeng. Sing. Nah, Kepangipun deaan dos pundi malih Ma- menika? Mas Aan, Dalem menika mbok menawi mboten ngira-ngira hormat. nggih. Panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Bupati katuran singgah nggih, nuwun. Nggih no nyawiji wonten prayogi. Sinasa kalawa sampun sambutan rak formal Nggih. kan formal. Beda-beda. Nggih.
Nyuwun dawuh Bapak, nyuwun dawuh Nggih, kepareng. sedikit saja Nggih. Bapak. Menapa kula kedah sowan Bapak ingkang ngendika lah sinambi lelenggahan menapa? Oh, lek napa niku? Kula kedah sowan menapa Bapak? Oh, kersa. Nyuwun srepekipun sa. Tolong. Ayo. Sugeng dalu Mbak Cange. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, Mbak Elisa sugeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Mbak Apri. Sugeng dalu Bapak. Oh, nggih, Mbak Mimin. Sugeng kula Bapak. Oh, nggih. Pun kersane teng mrika, Pak, kersanipun menika saged dipun condra. Nawi panjenengan wonten tengah ngeten rak kados pancuran kapit sendang. Nggih, nggih. Lah mengke nek lemin teng mriku mengke niki pancuran dipun kapit peceren. Oh, napa? Kate-kate. Nggih. Monggo Bapak. Nggih, matur nuwun Mbak Elisa, Mbak Mimin ugi Mbak Apri wonten ing dalu menika saged sowan wonten ing Pendopo Kabupaten Wonogiri ing adicara Hari Jadi Kabupaten Wonogiri. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi kerawuhan Mbak Mimin, Mbak Elisa kalih Mbak Apri niku ndadosaken tambah regeng Iya, wonten ing matur nuwun pageliran sanget lho, Pak. dalu menika. Matur sembah nuwun angkat apa bombongipun mangka mongkok manah kula Pak. Aduh. Wong Pundi, sliramu. Manahe pundi, Mbak? Manahe ngendi? Heh? Manahe ngendi? Wonten mriki. Manah kula mongkok rasipun merasa dimanusiakan ngono. Lah kowe mongkok Bapak mungkuk lek. Monggo Bapak. Nggih, pramila wonten ing malam tirakatan Hari Jadi Wonogiri ingkang kaping 280 gangsal sepida malih ing tema Hari Jadi Kabupaten Wonogiri Manunggaling Sadya. Mugi-mugi masyarakat Wonogiri, warga Wonogiri tansah dados tunggal kangge ndadosaken Wonogiri ingkang langkung sae. Amin. Amin. Ngoten mawon Mbak Apri meniki ajeng meriksani jenengan sedaya mungkin kula pun kulino ngoten. Ngoten Mbak Elisa nggih. Tapi kan nggih benten kalau di acara hari jadi ini bagusnya juga ada sedikit suaranya Bapak Bupati. Niki pun medal nih Mbak. Nah, nggih mboten niki saged Pun. nopo Nyuwun berkahipun utawi ngersakaken lakon menapa Bapak? Mbok sing ngalus ngono lho Pri. Bapak ngersakaken lakon menapa ingkang panjenengan Maraono to, Maraono. Ngoten nggih. Adat ketimuran lho rada rono. Atas-atas le Pak. Atas Pak nggih dupete Atas-atas. diamanke nggih. Oh, nggih. Dupet. Dicontok irap duplek Bapak mbok Nggih. menawi danganing penggalih. Nggih. Kersa paring dono swanten wadene mboten mbok pilih ngersakaken lakon menapa Bapak? Oh nggih, dono swanten Nggih. kula mboten saged sagete nyuwun Dono gedhe. arto. Oh mboten. Dono. Mengke mawon nggih. Mboten nggih dono swanten nggih lajeng keparengipun badhe ngersakaken Gerajakan lakon. Banyuwangi. Oh, nggih gerajakan Banyuwangi cocok bumi ya. Ngoten kesane gayeng nggih. Nggih, bumi ya. sembah Ngoten Mbak Elisa nggih. Sembah Ngoten nuwun nuwun Bapak, nggih. sungkem kula. Sembah nuwun. Sembah nuwun Bapak. Nderekaken Bapak. Contoh loh. Elok. Pemimpin yang menjadi satu dengan masyarakat. Membumi. Kowe to Le ora diparangke kondur kalih Bapak Bupati, tetep stay di rumah dinas. Alhamdulillah ndek seneng. Iya lah, kowe asah-asah sapa? Ayo. Rumah Panyuwunipun tangga. Pak Bupati Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Dibawani Mbak Elisa. Mbak Elisa. Bareng-bareng. Bareng-bareng. Sing pitik-pitikan kersane lek limbing kalih Mbak Apri. Mosok iki biti. Titik memeti ya. Ya.
Aku boleh break sebentar ya? Apa? Agak dehidrasi aku. Alah. Iya. Arep ngombe, wis sangu dedak urung. Sapi yuk. Ayo Jess. Suarane Gending beliang biangan nyeram biai Nus. nuswan tohara apa dipegang dulu mic-nya. Kalian berdua tidak konsisten. Kenapa? Iya. Kayak aku ya, kayak Aki ya. Udah bajunya biru, kipasnya biru. Kulitku tak bedai juga agak kebiru-biruan, nggak putih kayak yang lain. lah wong kuwi kebak kadas kok mula biru. Ya aneh ya, kok nganggo popok isra masuk belas. Ini isra popok. Alah padunar pamer jam ora. Ternyata ukuran cantik nggak hanya putih aja. Ini kayak apa jenenge? Loh. Ali-aline barang. Ini 9 gram. Tahu sendiri kan, 1 gramnya yang Mas Tuwo kan 2 juta sekian. Loh, Malah umum. Oke. Buat orang yang tidak suka, oke umuk sombong takabur wong ra seneng. Ning kanggo wong seneng, oh iya. Ternyata berkesenianku nek ngati-ati ya iso nyelengi ya. Ternyata pesindhen ya iso nabung ya. Manakala garwane nyon sewu ekonomi lagi salah stabil, di situ wong wedok iso dadi garda depan ya. Nabung apane wong mbok nggo ijo kabeh kok ngono kok nabung. Oh tak kira. Kuwi lho tukune ning Shopee 30.000. Tugas mencari nafkah, memberi nafkah itu adalah laki-laki. Termasuk kowe. Oh. Tapi tidak ada salahnya kalau wong wedok kuwi atas palilai garwane membantu perekonomian keluarga. Tapi duwite wong lanang kuwi duwite sak keluarga, duwite wong wedok kuwi duwite wong wedok dhewe. Wong lanang ra etuk ngucek-ucek, ra etuk ngurus kejaba atas izin istrinya. Ingat ya, uang suami adalah uang keluarga. Uang bojo, uang anak. Ning wong wedok iso nyambut gawe, wong lanang ora etuk ngucuk-ucuk, ora etuk njaluk duit. Pireng kene niku, itu hukum agama lho, udu omonganku lho. Lah iki ibu-ibu merasa terduga Iya no. no, akan meluruskan no. Bapak-bapak, lambene tertekan iki. Lambene Sukime ni ngopo? Lah ngopo sing wedok ketekuk kering kok nyambut gawe mulai sindian ngantek jam 4, sing lanang adu jago. Nek perlu malah ngeslot Mancing. Ngapa monggo dipikir telaah. Itu kuwi anake wong. Anake wong kowe nemu ayu gede. Ngapa? Apa? Wih, sing nyiksa dirungokke kuwi sing nyiksa kuwi. Dengarkan semuanya para suami, dengarkan. Ya eben. Dia kecil digedhekke wong tuane dipinterke dadi apik. Dia rela meninggalkan keluarga, meninggalkan orang tuanya demi kebahagiaan bersamamu. Neng kono tok sia-siake tok dadekke keset tok sia-siakan. Tok eksploitasi. Wong lanang iki saka cilik diseneni mbokne, gedhe seneni ro bojone mesake wong lanang yo. Bener. Aku ora rela nek kaumku tidak dimanusiakan. Aku gak rela kaumku disakiti. Wis, aku tak ra melu lenang wedok tak dadi gojag-gajeg kae. Ribet temen. Kok lenang ro wedok ki padha wae nek dienggo ngewangi kebutuhan ngomah. Iya, Ora ono sekat. Laki-laki adalah tiang rumah tangga. Nek tiangnya kuat, imamnya kuat, makmumnya ya tutwuri apik. Dan istri adalah nur atau cahaya rumah tangga. Karena tanpa cahaya seorang wanita, rumah akan gelap gulita. Jadi saling melengkapi. Apa? Oh, yoga selawe apik kabeh kok. Marake rusak kowe. Karena nila setitik rusak susu sebelahnya. Kebelangan. Rusak belanja. Karena nila setitik rusak susu Sebelahnya. sebelahnya. Ganti todong sebelahnya. Susu sebelahnya ndekmu lho. Miring. Benakno le tulung le. Mlumpuk ning kelek.
Susu kok ditekke no. Susu kok doyong. Pianyo. Wes kok arep gelo terus. Nantang aku. Padahal aku wong edan. Aku gue star. Tulisannya gue star, bintang tamu sing panggung. Kok dadi cepelekke. Kowe iki do ngerti ra iki gueng star kowe iki kok. Gue star kok gue star. Gue star iki bintang tamu. Guling star. Tapi rada lumut ada suara bosok, ada rupa ra ayu ya ada lumut kok. Ayo. Yo lanjut. Sukimen diam dulu. Kan mau kok jur kudu nesu ae to kowe iki. Pianyo. Gue star, cari gue star, gue star Kau nak kowe star. gue star. Kowe nek ade. Nyuwun apa Pak Bupati atas jasa apa beliau nimbrani saya. Mungkin Mimin kurang ono kekurangannya oke, tapi di situ ada setitik kebahagiaan, setitik kebaikan. Apa nak saya lele menungso ki elek sajege urip. Kapok. Sejelek-jeleknya manusia pasti punya kelebihan. Syukur. Lan sebaik-baiknya manusia pasti punya kekurangan. Aja tekebak uyah ngono kuwi. Apa? Apa? Pokok sangat lho. Penjalman kedapun yoga mereka di briefing langkung rumiyin. Iki suwane pendopo kabupaten kok bintang tamune sapa kudu dihormati. Sing sabar. Atiku jek pinggul pindah cek ning kene. Kleru nggon ya. Aku enggak mau ganggu. Adik. Bantu Bunda. Bel. Bunda suwi kok. Kembange nganti ucul ki sirah apa sarean kok kebak-kembang. Kok jeneng asal sok sirah kok sarean. Kayak gijing. Lar lan kita alas angker Angkale wiat lewiat. bintang tamu elok loh Indonesia. Cinta Indonesia. Jadi sak kulit-kulitnya dibatik. Berpulau-pulau. Gadis berbatik kok. Iya, wong kuwi tilas koreng. Ugi lagu menika Gerajakan Banyuwangi kula tujuaken agem Mas John Underground. Mas John Underground luar biasa matur nuwun. John Underground. Ugi rencang-rencang kula tenaga kependidikan wonten ing SMP Negeri 3 Sidoarjo ugi Pak Wasito kepala sekolah SMP Negeri 3 Sidoarjo ingkang kepareng sowan. Niki rencang guru sami mirsani mriki. Sowan Wonogiri aja kakean umuk. Napa? Kletak gendruwo ndasmu iki. Lah iya ta. Kowe anggere welter lah. Welter pokoke. Rene men. Rene men. Tanah India. Ku melare. Melayang Ku meliare. taman
Membantu. Taman Sari Nusan Iki pitik-pitikan, udu pipit-pitik memeti kok. Rada ngene lho mendek. Nah, dodone ndegek. Nah, rada mendek neh, melet, maku. Kaya manut. Apri kentang. Kentang. Mangga, gerasakan. Yuk, gerasakan Banyuwangi. Yuk, berpacu dalam melodi. Dados. Go! ayo Lek Min. Ya kan?
Gerajakan Banyuwangi sampun katur. Sampun pamritan saking Bapak Bupati. Nggih. Nggih. Lho terus bintang tamu lho niki. Tesih wonten. Nggih, diaturi minggah Menika kono. tesih wonten Mas Risang. Oh, karo Mas Rindra kemana? Ini Mas Risang sih. Ayo. Dek Risang, ayo rene. Pun rawuh to, Risang to? Sampun. Nah, yo mriki Risang yo. Rasong jumangglung Lasong jumangglung Gomandang gede isan jroning pradesan tok petok kagung garuan kok ngendine. Gusti Allah nyuwun ngapura. Dan Iki bengi iki kok do usul nang kene to Aku iki. ya gumun aku kok. walah. Iki piye lelakon? Tak kira dhewe iki wis edisi terakhir kok. Lah iya. Ijek tukul ae. Iki new generation. Pas ana nyukamer meneh nyukamer meneh. Derek tipi tepangan naminipun sinten, Mbak? Nggih, derek pitepangan nggih Bapak Ibu sedaya kemawon nami kula Risa. Risa. Nggih, Ya. kula garwane Mas Risa. Oh, alah. Pangapunten nggih, saderengipun pangapunten menika Mas Risa mboten saged Oh rawuh. ijin ngoten oh nggih nggih. Pamite niku mancing wingi niku, lah sprene niku mboten wangsul. Wah, apa kenter kali ya? Ketoke nggih. Iki Mbak Risa iki kok Nggih. ketoke subur banget ya. Nanti rambutnya tukul tekan kene iku lho. Ya. Sampun Aku yang wonten pengen to. jamrek. Menika aksesoris kemawon. Wong wedok fertil banget menika Nggih, nggih. Mbak Risang. Sijine. Pangapunten, Mbak. Iki rada alus iki saja rada. Mbak Risa pangapunten susune doyong etan. Sanek nek. Aja sini to. Ora, yo ki pitepangan gendi. Nggih. Ya, monggo. Paring asma sinten, Mbak? Kula Rindi. Indri to, Indri. Rindi, kepanjangannya Rinde Asu digitik kan? Mboten iki enten kepanjangane menika. Panjangannya napa? Rindriaso Soro Maruto. Lah nggih, bawana buta. Nggih, kula nyuwun pitepangan. Ya ana Pak Setyo kae nang ganteng nggih. aja kaya ngono kuwi to. Ana Pak Setyo kok. Lah enten apa lho, Mbak? Aku utang rabuk. Utang rabuk. Lah kok niki nembe rawon niku berarti ndak pundi? Alah biasa niki wau tebang. Tebang alah. Iya iya. Nggih saderenge ngaturaken wilujeng dalu sik. Wilujeng dalu. Aturaken wilujeng dalu Mbok Cange. Aturaken wilujeng dalu Pak Setyo, Pak Imron lan sedaya perangkat. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu sedaya warga Wonogiri. Halo. Halo. Napa pun mboten semangat to niki? Semangat ya. Semangat, Gusti. Mas. Oh ya. Para pamirsa ki gumun. Lah pripun? Bengi iki pendopo kok kebak kaya ngono. Iki ki aku karo Di Indri ki lagi bar gawe grup. Apa grupe? Jenenge apa mau perbatir ya? Terbatik. Persatuan Dir. Nah. Nek dhewe kan nek paguyubane Pancali. Pancali. Pancali apa kuwi? Oh liar. Tapi saking ora liar, Pris. Lincah. Oh Oh iya. bisa. Wah liar tak kira mang nak wedi nak nyokot. Lah ngapa? Lah gek liar. Sekarang Sing sudah halus to. Lah hati-hati lho engko nek tuman lho. Aja to. Aku yo ngono Mbak, aku wedi ku ki nek iki kok nyaman. Aku dhisik awale ya gur coba-coba lho. Gak gaso. Aku dhisik iki MC campur sari. Njut kene tok job to. Lek, mbok kowe ngancani aku lah ngopo dandan wedok lho gara-gara aku gelungan mergo dosamu. Aku dhisik tok MC campur sari. Lah semanten ugi kula wedi niki nek bar iki payu. Lah nggih. Nun para miarsa, malah iki ngambari atur wilujeng rawuh. Lah kan kono kuwi to. Power didandani kuwi diwedhaki, disilai klambi, disilai kotang, terus aku nyaman. Ya wis. Mergane kowe iki tak selamatkan le. Nek dadi MC kak ora patek laris.
Lah sadurunge tuwa mula kowe tak dandani ben laris. Oh. Kok ndak kaya sinden kono kae. Lah ngapa? Wis tuwik banget lagi teko munggah panggung ki mbagekke aku. Nderek latihan nggih, Mbak, ngono. Batinku wis tuwuk lagi latihan kok wayah payu mati. April aku lagi balik. April yo amit-amit. Jangan tenang, Mbak Apri. Kenalno lagumu, Mbak. Lagune apa Mbak Risa kan Mbak Rinda. Mbak Rindi. Mbak Rindi kok, Mbak. Mbak Renda kok. Renda kok gurden apa piye? Mbak Renda ki rondap. Ayo ngaturke napa Mbak Risa ya. Ya lagune ciptaane Mas. Ciptaane Mas. Ciptaane kan garwa. Iki delongkas dikorbanke iki. Wedhus sama mirip. Mas. Kok saiki susuku melarat wae iki ngapa ta iki? Cinta. Alah mbok wis dirokok ngene ra kok. Rekae iki. Ngono karo nyiwel. Ngerti no aku. Suka. Monggo Dek. Ayang-ayang. Oh, Dek Rindra. Apa lagune apa? Kula- Mbak Rindi. Gak ada lagu. Apa? Gene garwa kula, Mas. Apa judulnya apa? Kusuma Winarno. Wijaya. Wijaya. Wijaya, Dek. Oke, Wijaya. Kusuma Wijaya. Nggih. Dibawani Bawani sik. Mboten salah. Dadi wiwit lagu pertama salto men, Mas. Lagu apa? langsung garap gayeng ya.